Sensasi tengkaruknya kriuk kriuk ger. Sensasi tengkaruknya kriuk kriuk. Sensasi tengkaruknya kriuk kriuk. Sensasi tengkaruknya kriuk ger. Alah, enggak kok entek. Langsung balas nih. Sensasi tengkaruknya kriuk ger. Nyuwun Pak RT. Wah, jaluk-jalukan. Kriuk. Kriuk. Loh, Min. Lah, Mas Mama nanti? Pulang saka garing Endi? Rono mau. Nah, iki sih. Halo, Kis. Halo, Mbak. Anu, cengkarukmu terana meneh, Mbak. Wis entek eneh to. Yo, bari tak teri. Iki ono piro to, Min? Nambuh kowe. Aku tak ngeterke iki nggone iki sik ya, Min. Kene sik. Ya. Man, gawa apa kuwi? Berlian. Kuwi dedet sewu, Man. Mau apa? Tanggo tuku berlian. Man, entang kok ndi dedet sewu apa ora? Mau apa to jenenge? Tanggo tuku cengkaruk nggone isi lho. Cengkaruk? Iya, wah cengkaruke nggone isi enak, Man. Kok guyu tok ta kowe? Ngene elek. Kowe nggawa sego garing ning omahku, engko tak ijoli cengkaruk rasa tuku. Alah, ya cengkarukmu karo cengkaruke Iis ya beda, ya enak genah nggone Iis no. Loh, ora ngerti bocah iki. Cengkaruk Iis kuwi sing nyetori aku lho iki lho. Iki lagi diproses kene iki. Cengkaruke Iis sing nyetori momon to. Golek sego garing sik. Mas, sampean di sego garing. Wah. Iki teles sih Mas tunggu sayur. Maksud kula niku sego garing, Mas, mboten sego niku. Oh, sego putih tanpa sayur. Boten sego garing sing dipepe ngoten niku lho, Mas. Oh, alah, sego aking. Lah, betul. Ya ora duwe to, Mas. Wong aku ora tau ngliwet to. Walah. Dadi wong ki mbok sing sregep ngliwet to, Mas. Dadi yen nenek turahe ben iso dipepe. Nek sewayah-wayah ana wong butuh ben iso ngekeki. Mas. Sampeyan ora duwe. Lah wong aku ora tau ngliwet lho, Mas no. Mulane dadi wong sing sregep ngliwet. Dadi nek turah iso dipepe. Sewayah-wayah butuh sego aking ora ngrekasake tanggane. Sego aking diwadahi tumbu. Aku gething karo wong lemu. Nganggo kupluk madhep pengulon. Mangan cengkaruk nggone Mas Momon. Kembang mati putih-putih. Crispy to rasane gurih. Nanti matengke to, Mas. Wis entek lho. Ya sabar to, Dek. Mosok lak dinteni Iis kok. Digedekne Mas genine bendang mateng. Wah, iki nek ra bisa kejar target lho iki. Lah is mau pesene pira to, Dik? Ya piro-piro kono ki wong sing lagi tak teri iki mau langsung payu kabeh kok. Wis, sabar sik. Waduh. Nek gosong iki, Dik. Wah. Kampung Kriwil iki jane piye to?
gawe acara Agustusan ora ono gregete bablas. Mbok yen nang ora niat ngurus iki mbok yo dipasrahke aku. Nah, urusane gini. Kena spektakuler. Kang, Bul. Kowe di sego garing. acara Agustusan iki opo to? Kowe kuwi lho duwe sego garing. Lah apa arep ono lomba mepes sego to? Ora iki. Lah kok golek sego? Lah yen kowe kuwi duwe, aku ki arep njaluk ngono lho. Cakep. Kang. Acara itu tahun wingi kuwi. Rencana ketoprakane Adewi kan gagal. Nah, tahun iki awake dhewe kudu nyenengke meneh. Oh. Ya engko tak usul Pak RT sik, Bul. Cakep. Gendang gorengnya kono lho Mas, wis entek lho. Wong bahane sing digoreng enak lho, Dik. Min, kuwi ndus sego garing ra? Ora ngono tuh. Wah, karyawanmu malah akeh no, Mon. UMKM kok ndi itu ora sego garinge. No, iki lho. Kuwi ndang dibumboni, kayak digoreng Mas. Nganggo dibumboni barang to. Bumbune apa, Dur? Ya rahasia perusahaan no. Mon. Aku ora mbok jak bisnis iki to. Anu wae. Kowe melu adol to. Engko stomi 400 sak bungkus ngono kuwi. Mosok 400 to, Mon. Ya wis, khusus sampean setor 300 ra apa-apa. Ning aja ditipke warung Iis lho, soalnya kono tak story. Oke no. Di. Ya. Halo Mbak Mintul. Teronan neh ya. Iku sentek neh itu. Yo Iis, sik. Mas, Iis jare diterine lho. Ya kuwi terno sik. Wong jane goreng kuwi sing akeh sisana. Lah mau ya wis oke to. Salahe mbok kene bugang sik ya kowe iki ngawur kok. Si. Cengkaruk cakep, murih gurih, bikin nagih. Lho Lek, kok dodolan kene to? Ben no, aku buka lapak dhewe kok. Lek, iki cengkaruke tak gonggone isik piye? Engko sampean ben digorengke Mas Mama maneh. Wah, ya ora iso to, Dul. Wong iki aku wis buka lapak lho. Ya wis. Loh, Lek, kok modal 1000 toh? Ora oleh. Ya kan regane 500. Kok mau undakne iki piye toh? Lah kan iki lapak-lapakku dhewe to, Dul. Perkara iki arep tak rego 100.000. Kuwi kan ya hakku to. Sing penting aku setor awakmu 300. Tapi ya apa payu to, Lek? Oh, lah iki ya anak, Dul. Kowe kok ora percaya karo produkmu dhewe to? Cengkarukmu ki enak gurih. Kok bodol 500? Iki bodol 1000 payu. Ya wis lah, Lek, terserah. Engko nek dagangane sampean payu to iki, aku tak yo melu ndakne rego. Cakep. Si. Cengkaruk cakep, murih gurih, bikin nagih. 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 Kok malah melu-melu dodolan cengkaruk to, Pak? Lah ngapa to? Napa ya payu to, Pak? Timbangi dodolan cengkaruk. Ning dodolan makroni. Oh, lah kowe kuwi urung tau ngrasake cengkaruk cakep kok. Iki bakale dadi tren ning kampung kene. Ayen gur makroni. Lewat. Alah, koyo. Oh, senengane kok Maida. Wah, kan 1000 to. Iya no.
kualitas kuwi menentukan harga le. Lah wong 200 rong karuan payu kok 1000 to, Pak. Oh, lah bocah iki ora ngerti hukum pasar kok. Se cengkaro cakep murih gurih bikin nagih. Se cengkaro cakep murih gurih bikin nagih. Sampai dodol cengkaruk to, Le? Iya di enak iki. Oh iya, percaya. Aku yo bar ngrasake mau. Anu, aku tuku 10, Le. Weh. Tak mulai. Oh. Cuk dicinta lampun tiba. Yes. Nah, boleh ya? Ya. Ya. Matur nuwun ya, Yes. Dik. Sele ya. Ya. Ya, Jo. Dat. Belum. Apa mau kondo 1000 ra payu? 200 wis rong karuan payu kok didol 1000 to, Pak. Se cengkaro cakep murih gurih bikin nagih. Se cengkaro cakep murih gurih bikin nagih.